Dina iki tak sepilna omahku yo, Cak. Iki omahe mbokku sing wingi aku pas njupuk godhong. Jati iki sing ketok. Lah nek iki sebelahe iki baru omahku. Iki mono omah sing tak nggoni iki omahe mbokku biyen, tapi saiki kon manggoni aku. Dadi iki termasuk warisan yo, Cah yo. Ning omah aku yo buka warung, Cah, warung cilik-cilikan iki kaya ngene. Iki njero omahku yo, Cah, kondisine yo kaya ngene iki, tapi alhamdulillah sing penting iso dienggo ngauk. Ora panasen, ora kudanan. Dongakno yo, Cak, aku duwe rezeki ben iso ngrenovasi omahku iki. Iki rupane pawonku utawa dapurku. Nostalgia yo, Cak, karo dapure wong desa. Yo ngene iki, adang karo masake isih ning pawon. Pantaine sing alami, Cak, sing nganggo lemak. Wis pokoke disyukuri ae dadi wong desa. Iki lokasi njaba omahku yo, Cak, ki ngarep omahku. Lah, kaya ngene. Bener-bener suasana desa. Dikira wong-wong, Cah, omahku iki ning gunung, tapi sebenere cedake pesisir. Nang sebelah omahku iki ana kali cilik, Cah. Kali iki biasane nek mangsa udan ya banjir, Cah, tapi ra tau sampe teko omahku. Yo alhamdulillah. Biyen, Cah, tau banjir gede sepisan teko kulon omahku. Banyune sampe mewer-mewer, tapi ra apa-apa, Cah, aku ya ra wedi. Tak ingeti langite wis peteng, ape udan, wis sore pisan. Iki aku langsung mulai ae yo, Cah. Sambung meneh ning video liyane. Dadah.